Sike yo. Yo, wes sike wae. Hah? Wes sike. Ayo rap nang pucuk. Oh. Rasane iki. Ini cuk. Jiger suwe tenan. Apa nek? Ya iso atuh tenan. Kudune dilangi bane siji agak ora. Bare sak ning YouTube ae. Heeh. Bane ngarep siji kok. Karung gulu ya, Mas. Cah cilik, Bro. Kayak YouTube sih. Wah, kayak YouTube kok terkenal loh. Kirim nang besek. YouTube sih gitu. Nah, wis 5 meteran. Muncul lho, ada banget. 2 meter. Ih, rumah di menit lho, banter banget arane kuwi. Wis rasa kakak nubek. Tibora ya iki. Tuh mati lho. Ini ndedek ra kowe. Ora to. Bajigur. Iso il. Asih wae anak sapa? Menggok ngendi? Menggok go sawe go. Bajigur iso. Wah.